sih? Kok enggak sor. Sor. Kalau nanggo tambal foto. Ojong jari kalau rondo ning kalopo. Apa muda kelapa kang masih muda. Ning kalana keteter ning alas tua. Sewi ati kang ucape jan monendro. Ker jadi belolok ibane meri. Letesan ditinggal oleh imane. Nangis seneng apa? Nangis kriang eka balimbang kayone Nang tapi atine polar kulera. Nempe atine ngandani sinulele. Ya.
yo mas yo mas yo mas yo mas yen selaku wayane gotong royong nyambut gawe masih jarane terus bangun nagarane sekitar baikut terus takut manopo goyang mas yo mas mas yo mas yo mas yo yo mas yo mas rakyat selamat gok banyu masan jarane kakeknya keproyok para balongan sampai pone pangungku serabat laras jalan mas yo mas ya yo mas yo yo mas yo yo mas yo mas Yo mas, yo mas. Ayo iramane mas yo
iya mas yo mas yo mas ya iya mas yo mas yo mas ya iya yo mas ya enak panganane dipangan karo kancane lemon sigarane terus bangun negarane ablumbang isine ulah tiwas kondang orang apa-apa mas yo mas ya iya mas yo mas ya iya mas yo mas ya iya yo mas ya dipangan karo kancane tunggak koyo jati dipunggak malah dadi kinclong gowayanti gotong royong nyambut gawe mas yo mas ya iya mas yo mas ya iya mas yo mas ya iya yo mas ya wis kumbang pizza sirang manis duwe kesapa tunggak kayu jati yang dipunggak malah dadi kinclong gowayanti gotong royong nyambut gawe mas yo ya iya mas yo ye mas yo ya iya yo mas ya iye anak gunting selang mogok banyu masan derang keplak-keplong keproyok suara balongan jempol manik kuit dasar tanggung iramane mas ya iya mas yo ya iya mas yo ya iya yo mas ya indene tor kenes ceplas toplos wangsalane ponang keimbelan tendang il ketepungan kadang mogok panabuhin dasar tanggung iramane mas yo ya iya